Tun. Ampurak ini Bapak Hajat. Yo, wong Limbangan. Kanggo panitia parkir, Kang Ato sing duwe dekor. Delta ayo. Mata liki jagan, pengen ketemu kakak. Najan ado-adoan, oh, tapi kaya ning pegel kula nunggu nganti kesandung rindu, wong loro pada demene, oh, moga dadi jodone. Kanggo sapa ah? Hah? Apa ya? Apa ya? Kini sapa aja mas? Apeo. Asik. Nyaman kakak, wisa bablasa, angan-angan, melayang-layang, madu cinta. Kula nunggu nanti kesandung rindu, wong loro pada demeni, moga dadi jodone. Apeo. Asik. Bapak Muskin. Bapak Hajar. Thank you.
dijaga arep ketemu kakak najan ado-adoan oh tapi kaya ning iringan wis gagu lanunggu hai nanti kesandung rindu oh wong loro pada demam Doni Patonannya. Terima kasih. Jadi belinya nyambung ya.